enjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Ayo dulur wis padha kalah karo aku. Ora ana ingkang mangga mulya. Nata Ndarawati, yen pancen kowe ngaku Ratu Ndarawati ing sejati, sirnakno Ratu Ndarawati ing iki. Oh lah dalan. Pancen wong iki nek lagi winong wong ora iso dipidak wewayangane. Selagine adikku Arjuna lan Werkudara padha mundur. Wedi karo Nata Ndarawati. Apa rumangsamu aku wedi karo kowe? Ungalno dadamu tibantanganku ora tinjung akhirat. Aja duntang Nata Ndarawati iki. Maju leganing atiku. Sinuwun Kresna iku ora pisan ora pindho ngono kae. Tantangan rame-rame kok mati dening aku. Kulepat lunga. Jebul Sinuwun Ndarawati iki pancen rawani perang tenan. Iki sapa ta iki? Lho. Sampeyan kok ora tepung kalih kula? Kula niku sesuk mirokke jarik sampeyan. Kok ora tepung kalih kula niku pripun? Lho, iki Petruk. Ah, kene ora. Aku Nata Ndarawati ngeten mawon. Sampeyan kula akoni Nata Ndarawati ning nek purun maringi sedekah kalih kula. Karepmu piye? Gandeng sampeyan mboten gadah pengikut. Ndara Janaka, Ndara Werkudara kabeh do percaya nek Sinuwun Ndarawati sing nika sing asli, kula nderek sampeyan ning sampeyan bayar kula per jam 60.000. Mengene ajeng napa-napa tambah. Nggih. Kowe iki pemandu apa piye? Per jam kok semono. Wong jeneng wong arep ngladeni kok. Kowe le nawake sak penake dhewe. Ora gelem ya wis, ora arep ngaku Nata Ndarawati lho. Anak mirang-mirangke wong tuwa, sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani karo aku. Wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi karo bapak. Ning bapak kleru. Gunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka Jamus Liposada mbok wenehke Siwa Ndarawati. Ya nek Siwa Ndarawati iki Siwa Ndarawati sing tenan. Nek palsu, nek minggu alasan nyolong Pustaka Jamus Liposada, sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan mak cilik Sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampeyan ora iso mikir sing jero. Kaya nglelengi ra jamak-jamak. Dadi Werkudara pisane sapa-sapa ditendang. Ndosena. Apa, Pak? Kowe Bagong. Ha iya. Begini kowe cemburu. Aku dudang Bagong muni apa Pak kok kowe serik atimu. Aku Werkudara sing tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Mak cilik tok tunduk ya lara atine wajake ora. Ndosena. Dalem, Pak. Piye kabare ibumu Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen. Wah,
asu. Kowe senengane ora bebeda to, Gong ora. Kangen ya. Ya engko tak temokke karo ibu. Nan ora. Tenan ora mempeng bae. Oh iki Pak. Dadeke kaya wingi ngene. Bareke aku wegah ning kene tengok karo padha-padha Werkudara. Presani karo para kawula isin. Yo kene, bapak melu aku. Nendi? Ganti. Wah, mbok rasa. Oh, rasa tekan esuk arep ngono kuwi malah entek-entek ki ora. Wis malik ya. Tiwas mempeng. Jan nyenengke tenan. Wis, saiki bapak piye? Wah, yo. Iya piye? Wis kebacut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula wektu dina iki rampunge perkara iki kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Aja grusah-grusu. Hae Baladewa wakmu Mandura gelut. Pakde. Sabar, Pakde, sabar. Wah, buku karepe dhewe manus maning jajaran. Sungertane bawana, Strayoli binatang September, Oktober, November, Januari, Februari. Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Baladewa suka hitung-hitung tanggalan. Antasena apa iki? Sabar, Pakde, sabar. Aja duka, aja nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, rak tenan to menungso ra tatanan. Kowe bayi gawe milane wong tuwa. Sik to, ora usah nesu. Oh, nganti ana sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkirono kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja. Adine ra wani ora. Ah, kanjani ngayal. Tapuk sisan lho. Tapuk kaya lemut. Minggir. Tak topae. Tapuk kok ditopak. Walik omong. Ora iso kuwi. Iki gaweanku. Lho, gaweanmu piye? Iki Petro. Lah, ra tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Ah, padha wae. Ora padha piye? Strayoli binatang Januari, Februari, Maret, April, Mei. Yo ganti yo, Truk. Waduh. Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngono, kowe kudu ganti. Lah, aku aja ganti Antasena. Aku arep negara Mandura, ketemu karo wakmu Erawati. Wah, edan. Alah, wis suwe. Nek tak pisah ngene iki cilaka. Iki ana sunan ora. Arep marani karo wakmu Erawati. Ora. Kowe senengane ora. Yo ganti. Wah, jan kowe kula dadi napa meneh? Dadi Nur Abimanyu. Rasah. Abimanyu ra melu apa-apa kok. Etian, edan yo men. Wah, Antasena piye? Bapak tindak rene karo Bagong. Lho, dadi Werkudara masa? Bagong. Lah, setan tenan kowe iki nyang-nyang wong tuwa. Ming Bagong kok dadekke Werkudara. Nyatane ya iso ada rukun karo kowe. Do mlaku bareng nyatane bapak ya ora nesu. Bapak wis rumangsa keluputane. Nggone bapak nalika semana ngiklasake pustaka Jamur Semasada karo nundung Makcik Sediwa. Terus men do tekan kene sik. Pak Di lenggah kene, Bagong men tekan kene, bapak men tekan kene engko dirembuk bareng-bareng. Yo.
Werkudara. Wis togong kowe iki apa? Lelinggo kuwale, Ndara. Wah, kowe disiki kok. Iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong Edian. Kuwi ngapa kowe? Sing nang mburiku kudune Werkudara. Kowe. Pindah. Masa ketapuk terus. Ento-entoane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik Werkudara. Yo. Baladewa kakangku. Yai Werkudara piye? Kowe cangkem iso meneng ra kuwi? Wis malik dawang sing Baladewa kakangku kakangku kok piye? Mboten. Ah, ya kadang ketonto ya terus. Ah iya. Bapak wis nglenggono keluputan. Pakdi, aku tak matur karo Pakdi. Ora perkara piye-piye, ning aku apal karo pambeganing Mak Cilik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Cilik ki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa, utawa piyai sing muda dhewe yuswane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Cilik Sediwa. Mula ngendikane Mak Cilik Sediwa perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing Membanata Ndarawati. Lan saiki wis langkon nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Cilik Sediwa sing tanggung jawab Bapak Werkudara, Rama Jodipati. Merga sing nunduk Rama Jodipati. Nek perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi piye sing arep tanggung jawab sapa? Monggo sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani nata Ndarawati nggone nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Ya ora? Waduh lah terus piye? Ah, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa lan adu plegak-pleguk kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Yayi Prabu Ndarawati. Saiki akeh wong sulapan. Tenan lho. Winginane kula ketekan Petro niku ya entek-entekan. Gonom wong liya nyandang Petro maling gen kula entek-entekan. Oh apa kok? Heeh. Jam piro le teko? 1:30. Aku 1:30 ning gonamu ki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene, Tro. Wis tak dol. Kowe ditagih semaya wae kok. Ora tak ngonone tegelan, ora tegelan tuman wae kowe ora. Lah terus piye? Ah, saiki lagi iso menggalih. Bareng wis kelakon terus tembunge ming lah terus piye? Lah iki nang kene iki sing ngangeling rembug nang kene iki, Pakde. Niat langening talang banaklar pandan moncar non lir kekonang surem sorotetan padang kekukek sak dulita mel wah kompresore terus jeblok bareng waras ha iya waduh ra entuk warisan lho Semar mari matur nuwun Den nggih sampeyan sing iso menehi kekuatan kali kula Semar niku mboten iso dipisahake kali Pandhawa. Kakang Semar syukur yen to Kakang Nayantaka wis pulih kaya wingi-uni. Kakang Semar syukur yen to Kakang Semar wis pulih kaya wingi-uni. Wah, Dipol gawe amarem atiku
gawe bungah pikirku. Kula nggih ngaturke panuwun ndara-ndara sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sejati napa ingkang jinangka dening Kakang Badranaya? Kula niki menggagas kahanan negara Ngamarta. Sing saya suwe kawontenanipun boten ayem, boten tentrem. Monggo Semar menika didhapuk dados pamomonging para satriya negari Ngamarta utamanipun Pandhawa. Nek nganti Ngamarta niku negarane rusak, niku sing dicucuh sepisanan dening Dewa Semar. Mula katentreman karahayon lan karukunaning praja Ngamarta kawulane menika kula sing tanggung jawab. Mula mboten aneh nek kula niku janjane duwe gegayuhan. Lah arek apa to? Kakang Semar darbi gegayuhan apa? Supaya uriping para kawula sak negari Ngamarta menika tebih saking raos cecengilan panas kendah pen patiupen langkung-langkung ngagengipun tebih saking regejegan tebih saking raos ingkang boten sae mila kula janjanipun kepingin mbangun kayangan wonten negari Ngamarta. Ndak lakone. Wingi mbangun gedeng kesenian. Saiki didadekke mbangun kayangan. Ayo wis ben ora apa-apa ngono kuwi bebas kok, Gong. Ora kudu kewengku ya ming rada beda wae. Heeh. Terus, Pak, lanjut. Mula kula kepengin ngrawuhke pepundhen Pandhawa wonten Projing. Utawi wonten ing Karang Kadempel menika supados para Pandhawa menika nyaketi gumregut gumregaing para kawula. Mergi napa, Dara? Sing jeneng kawula niku mboten butuh diwenehi dhuwit, mboten butuh diwenehi brana picis, ning butuh dicaketi rasane. Kula gandeng Pandhawa sampun sami rawuh. Napa sing dadi penjangka kula niku ajeng kula wiwiti. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Nanging ndadekno pangertenmu, Kakang. Nggih. Ingkang sowan ana ing Karang Kadempel nembe para Pandhawa. Mongko durung jangkep. Lho. Durung jangkep mergane ragil Pandhawa ya kuwi kadangku Yayi Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Ndara Sedewa niku arang-arang gawe masalah. Arang-arang gawe perkara kok saged tindak menika merga ditundung karo bendaramu Werkudara. Mergane Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klimasada ing bakal kaparingake nata Ndarawati kinarya tumbal wadaring Projing Dwaraka wekasan Werkudara Murina adine ragil ditundung saka negara Ngamarta. Mula sing gedhe pangapuramu, Kakang, sowaning Pandhawa durung jangkep pustaka Jamus Klimasada uga durung bisa sowan marang Karang Kadempel. Kakang Semar Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti lah kok ngoten lakon Petro kali Bagong dereng matur malah kula wis ngerti lakon teng Praja Ngamarta saking sampeyanipun ingkang minulya sinuwun Ndarawati. Mula kang saka kuwi miturut iga penemuning Kakang Badranaya apa sing kudu katindakake dening para Pandhawa. Lah kok dadak takon apa sing kudu katindakake? Barang sing ilang niku wajibe digoleki. Napa-napa sing ora ana niku diwajibe diupaya supaya bali ana. Ndara Sedewa supaya dadi jangkeping para Pandhawa, pustaka Jamus Klimasada kudu tetep dadi pepayunging para Pandhawa lan kudu rawuh enten Karang Kadempel. Mula bab perkara iki kula pasrahke kalih sampeyan. Nek sampeyan ora isa nemokke pustaka Jamus Klimasada, Ndara kula Sedewa ora minangka dados jangkeping Pandhawa 5. Lah napa ajeng lakon penjangkaning Semar Badranaya, Den? Kresna sinayang mangkelung mintonaken
Mangoswa nyambrangang kadi karonaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangolati toro ora sambut tambui kekarepaning Semar Badranaya sayekti siadi wis gamblang yo aku wis ngerti gegayaning Kakang Semar ingkang bakal mraja kahanan negara Ngamarta sarana mbangun kayiwangan tegese mbangun marang jiwa lahir lan batining para kawula ya pancen mengkono tumuli Kakang Semar maring dawuh ora bakal kelakon penjangkane lamun pustaka Jamus Klimasada ora rawuh marang Karang Kadempel Sedewa ora dadi ganeping para Pandhawa 5 mula wis dadi ngendikane Kyai Nayantaka ora usah dadak tinuding pun Kakang wis krasa lamun pinasrahan babagan lakon iki ya Yayi sira lan kadangmu Yayi Panengah tindaka metu ndedharatan pun Kakang nak ngambah dirgantara yen ana wong-wong nyubriyani ing sajake ana sambung rapet ing pustaka Jamus Klimasada ora sandadak wedi kangelan candheten takon ana apan durung karuwan nggone pun Kakang lan siade goleki menyang endi dunung ing Nata Ndarawati yo wis to kedawuh kene donganing kong lir wuwusing pini panca pepetoking ayamana ya jagat mangstung karo wayah loro jagat wah aja nganti kleru
Aja nganti aku mbelani Kresna ingkang dudu saknyatane. Dimas, waspadakno, iki pun Kakang. Yo, aku ngerti. Iki sapa wani madha rupa kelawan aku? Aja ngawu gawar ngawur. Kowe menungso ingkang epeh gedhoamu. Teka kowe Membanata Ndarawati. Kowe nyidra pustaka Jamus Klimasata nganti gawe geger kana negara Ngamarta. Ayo. Aja mati tanpa aran. Kowe ngaku kowe sapa? Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Aku Nata Ndarawati, aku ingkang nggadhampar keprabaning Dwaraka. Aja ngawu gawar ngawur. Kowe aja ngaku Ratu Ndarawati. Werkudara iki menungsane sing nyolong pustaka Jamus Klimasata. Werkudara, kowe gampang diblithuk karo menungsa sing aku Nata Ndarawati. Marata gak Wiswadana. Aku dulurmu. Aku kadang wing Ndarawati. Wah, rasaku kan cerewet. Tenan kok. Gong, iki apa sing nyolong pustaka Jamus Klimasata? Wah, iki sing nyolong dompetku. Hus. Ora ngerti karo kowe sapa kok nyolong. Wah, kenane palsu iki. Karo aku kok ora tepung. Padahal aku ki wong sapa wae ngerti ro Bagong kok dadi ora tepung karo aku. Kowe kere-kere ora minggat pateni. Ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Ayo dulur wis padha kalah karo aku. Ora ana ingkang mangga mulya Nata Ndarawati. Yen pancen kowe ngaku Ratu Ndarawati ing sejati, sirnakno Ratu Ndarawati ing iki. Oh lah dalah. Pancen wong iki nek lagi winong wong ora iso dipidak wewayangane. Selagine adikku Arjuna lan Werkudara padha mundur wedi karo Nata Ndarawati. Apa rumangsamu aku wedi karo kowe? Ungalno dadamu tiban tanganku ora tinjung akhirat. Aja duntang Nata Ndarawati iki. Maju leganing atiku. Sinuwun Kresna iki ora pisan ora pindho ngono kae. Tantangan rame-rame kok mati dening aku kulepat lunga. Jebul Sinuwun Ndarawati iki pancen rawani perang tenan. Iki sapa ta iki? Lho. Sampeyan kok ora tepung kalih kula? Kula niku sesuk mirokke jarik sampeyan. Kok ora tepung kalih kula niku pripun? Lho, iki Petruk. Ah, kene ora. Aku Nata Ndarawati ngeten mawon. Sampeyan kula akoni Nata Ndarawati ning nek purun maringi sedekah
kalih kula. Karepmu piye? Gandeng sampean mboten gadah pengikut. Ndara Janaka, Ndara Werkudara kabeh do percaya nek Sri Ndrawati sing nika sing asli, kula nderek sampean ning sampean bayar kula per jam 60.000. Mengene ajeng napa-napa tambah. Nggih. Kowe iki pemandu apa piye? Per jam kok semono. Wong jeneng wong arep ngladeni kok. Kowe le nawake kok sak penake dhewe. Ora gelem ya wis, ora arep ngaku nata Ndrawati lho. Kanjeng langit kelap-kelap lir kincanging risang mawe gandrung lho suwe ning aku mlayu saka ing Mahabharatan nasak telenging Wanawasa iki ana pandhita wangune pandhita ing mapan ana ing telenging alas iki sapa ditepungake wae aku Brahmana kleyang ngabur kangenan mendung kebaratan ing ngendi tibane ya kono papan dunungku aku Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Panjenengan sapa sinuwun? Takon karo aku nata ing Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasar pranyata. Sing mburi sapa? Lho, aku ora nggawa kanca. Iku aku nusul. Petruk ki mbok yo nganggo swara tuk apa piye? Kok tanpa nganggo iringan babar blas yang batur ya. Nganggo iringane sin Nalendra Satriya nganggo iringan. Ming kula men kere kok nganggo iringan. Kere niku iringane anggere gamelane mandeg terus mlumpat panggung jukuki dos-dos niku. Kaya wingi ya, Truk. Heeh. Pokas tenan kerene. Oh. Nganti ditung ora. Sak penake ra. Kersane apa sinuwun? Karepku aku golek Pintasraya. Lho, Pintasraya piye? Aku kuwi duwe mungsuh. Wujude Nalendra jebles kaya aku tanpa beda. Ora genggang sarikma. Nanging menungso kuwi ingkang aku nata Ndrawati ing Nyidra Pustaka Jamus mihang jimat kelima sada. Begawan Dewa Kusuma. Nek sampeyan iso nyirnake Nalendra ing wujudane kaya aku, sampeyan njaluk apa wae mesti bakal tak turuti. Sinuwun, kepasang Yogya katujuh ngene. Dene sejatine mataku ning jagat iki wis sinampiran pakaryan kudu nglakoni tapa ngrame. Tetulung marang sak pepadaning urip. Mula gandeng sinuwun Ndrawati nyuwun tulung kawan aku mesti wae tak tulungi ning aku tanpa pamrih apa-apa. Kowe lah yen pancen ora pamrih apa-apa malah tiwas kebeneran. Mara gake sirnakno. Nalendra wujudane kaya aku jebles ing Nyidra Pustaka Jamus Lima Sada yen perlu pusaka mau rebuten ya pamujimu tak jaluk sinuwun tak tandangane mungsuhmu ingkang wujudane kaya sira sinuwun nata Ndrawati. Kanjeng langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Sapa iki? Ana Brahmana muda
teka prapta ning ngarepaning Nata Ndrawati tumuling mlumpruk ndeprok. Kowe sapa? Menawi paduka dangu kaliyan kula menika pun nami Begawan Dewa Kusuma. Lho, Dewa Kusuma. Nggih, kasinggihan mekaten. Menawa paduka Nalindring Ndrawati, iya pancen mengkono. Menawi ngaten jumbuh kang ngendhanipun Nalindra ingkang samian panjenengan ing nalika semanten nyuwun tulung dhateng kula supados kula damel srana sirnanipun Nalindra ing wonten ngajengan kula menika krana panjenengan sampun tumindak ingkang boten sae inggih menika nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Limasada saking negari Ngamarta sarana memba Nata Ndrawati penemban yen pancen kowe kuwi pendhita mestine awas paningalmu yen pancen kowe iki brahmana mesti wasis waskiteng esti marata wengakna permana jati aja nggunakake netra bat lair sawangen iki Nata Ndrawati apa dudu menawi saking penyawang kula panjenengan menika mboten wujudipun titah semantah kanthi permana jati sampun saged nyebataken bilih paduka menika tumbak para welang payung tunggul naga sarengan pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Lho. Kok dadi mesti pirang-pirang iki nek dikelokke. Petruk wong goblok. Kilokke dengkulmu mlocot. Ki anggepmu kuwi mesti apa? Kuwi iki tumbak para welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Aduh. Nganti kualat Cilaka Gong. Arep ora tumbak karo perang ora? Ora ya. Ora rene kowe. Ora. Tak duduhi lho. Emah. Engko aku nek merono wis malah kedawa-dawa jame. Waduh niki pendhita niku ampuh tenan jinuwun. Iya. Pendhita iki pancen ampuh Petruk. Nggih. Iso ngasorake Nalindra Ndrawati ing sejati jebul kumpulaning pusaka negara Ngamarta mula ora aneh. Yen pustaka Jamus Limasada iso diboyong kanthi gampang. Nggih. Lah iki dadi sarana bapakmu kasembatan nggone bakal mbangun kayangan. Jan seneng banget lho. Bapak niki iso mbangun kayangan ati kula seneng banget. Iya Petruk nggih. Lah terus Begawan Dewa Kusuma Petruk samangen to. Arep nganggo busana werna-werna ning aku ngerti nek iki adikku Mbumira Tawu Sedewa. Terang sembah bekti kula pun njuk iya tak tampa pangestunipun Kakang Manana kula pundi nggo jimat Petruk pusaka kuwi gawanen ning Karang Kadempel nyembah sik ping 3 ndak kuwalat nggih pusaka ora baen-baen pusaka kuwi kedadian saka menungsa kedadian saka Nalindra ingkang digdaya mula panggraitane tanpa beda kaya menungsa nek kowe ora nyembah nek nganti pusaka kuwi engko nesu tumbak kuwi iso temancep ning dadamu dhewe medhek-dheki senengane. Mula nyembah sik. Nggih. Nggih, sekali-sekali nggoyong pusaka ampuh-ampuh. Ilang syarat sawane. Ora malati kula ngabdi ing Petruk. Nuwun sewu. Ngene. Gong ora ngajang-ajang ngono iki harus liwat. Ku tak tendang lho kowe. Abot iya. Tak antil kowe ora. Sedewa iya wonten maring adhawu. Ora usah duwe rasa serik kelawan Kadang Munjadipati sayekti. Kadangmu nunggul pawenang Werkudara wis ndodho kelawan kelumputan. Nggih, mboten dados menapa Prabu. Nyatanipun menika dados pangasah pangungkaling jiwa ingkang rayipun Sedewa. Malah kula remen dene kula ingkang saged ambabar lelampaning calim pustaka Jamus Limasada tuwin saged
ngaturaken sinten sejatosipun Natandrawati ingkang memba utawi wujudipun ingkang wonten memba Natandrawati tumunten wonten lembat pustaka Jamus Klimasada. Ya, ayo ning Karang Kadempel. Monggo kula dherekaken Kang Prabu. Kahanan Ngamarta wis padhang. Ing nyidra pustaka Jamus Klimasada wujuding Natandara ing kedadian saka tumbak Kara Welang payung tunggul naga. Wah, pancen yo aneh-aneh bae. Sinuwun Ngamarta. Iya, Kakang Nayantaka. Sejatosipun lek kula nyuwun pusaka pustaka Jamus Klimasada menika namung kinarya srana Pandhawa sami mlempak wonten Karang Kadempel. Ndara niki pusaka dipun tampi rumiyin Kakang Semar ora nggunakake. Sepenjenengan ingkang mundhe pusaka rasane Karang Kadempel niku wis ketekan pusaka katelune Ndara. Kanthi mekaten sejatosipun ndara-ndara kula Pandhawa niku ngajak kula kanthi nyaketi gumreguting para kawula. Nyaketi dhateng para masyarakat mergi menapa kawula menika mboten butuh dibiyuki brana picis, mboten perlu butuh dijanjeni sing dhuwur kaya dara kekalangan. Mboten perlu diparingi napa-napa sing supaya kawula niku percaya karo sing peparing, mboten. Ning gandeng kawula Ngamarta niku wis duwe pepundhen, wis duwe sesembahan inggih menika para Pandhawa. Karep kula niku Pandhawa aja mung ketungkul anggone nyawang wonten ing dhuwur, ning kala mangsa nyawang wonten ing ngisor. Supaya sing ngisor niku mboten pating blengkrah, mboten pating bejajik sapenake dhewe. Iya, Kakang Semar. Sarana manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula saged mujudaken negari Ngamarta menika embanipun kados dene wonten ing Kayangan. Kayangan nika papan sing tebih saking suker sakit adoh saka rasa dina-dina. Wontenipun namung manunggal tetunggalan ayem tentrem rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mugi sarana Ngamarta gesangipun para kawula embanipun gesang wonten ing Kayangan kasembatan ngen kula mbangun Kayangan. Wekasan para kawula ayem, ayom, tentrem, manunggal tetunggalan mujudaken praja ingkang gemah ripah Allah jinawi adil warata tias bagya mulya ndara.
Thank you.